Ayo yem. Yem. Jangan kelon yem Pak Sopi yem. Ora ditepoti kabeh yem. Oh, Bu Sopi ono kenanya dulu. Ini kelan dan Ibu Sopi yang lagi nonton dalam Bu Sopi. Kilo rumah sob, Pak Sopi kanan kelon. Loloni ya sob. Sebenarnya balik lagi Ibu Sopi sing duwe kayen mari kangen kelon ngomong putune terus balik kangen kelon neh atuh Dik. Pikirku pusing celeret ireng tak sawang tok Mbah Manise bunga yang lakon nyanding lirane si podang handutut hati kepranan para medot hati kusan sok nyokendro tak seranani serpikat pelute bandong mlebu ning coba adem emok Kang Mas aku segini lho ya durung wayahe aku pengin kelon ning durga lakon ning durung kelakon atuh Dik wis suwe ra kelon Dik. Apa Dik? Mbok yo sabar Dik. Lah nek sabar, lah terus iki piye? Aku. Lho ngene. Dereng iki lho piye iki? Ngono dhisik. Terus iki tak apakno to yem iki? Yen omong kepengin nyanding yo kene mlaku kelon kanggo golek
tega temen Lah anake sik cilik Kang Mas. apa aku mbok anggap guyonan asli yang pengen telung sasi uripku yang wis kesepian mas tok yang ini iki lho pengen kelon yem kaden kurung nemo anggon Kangen kelon iya kangen kelon iya yem Kang Mas kangen kelon tenan suwe pengen kelon yem aku pengen kelon yem ayo golek anggon Pak Sopi lho gara iki kangen kelon iya kangen kelon aku yo kangen kelon Mas pengen kelon yem aku pengen kelon yem Pak Sopi sing ngawiti Abang biru lampune deskowo awak kurung Mas ya dek mikir po joloro tobat masak bojo sing eno njaluk isa iya ya sing ngono kuwi kok cara sing tuwa wakat ditinggal jadi yang ngono kok wis ora teleh selak sirahmu mat rapi so turu lah kena apa dek antep tresno mas walah ngono kok antep waktu aduh dek mikir butuhi ya mikir belanjani jara saiki bingung atine telongan dino mulai rono Setino kanggo nyangwer margo larang cocok di telung dino mulai marono telung dino balik ning omah kene atuh dik aduh enake Mas sing setino dik kanggo sapa sing setino